Ini rai melas tadi. Iki tambah nonton terus. Kalau pengen tore. Besok bakal ada kesempatan kowe. Kok entek. Hajate sangat luar biasa. Mas Priday menika mirenge dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Layak dulu al jannata qati. Barang siapa yang memutus tali silaturahmi, Yo, ora bakal ngambu swarga. Sore iki hajate apa? ngajar Nglumpukne kadang sedulur sing saka Sumatera Gresik dirawuhne wonten mriki tumblek-blek silaturahmi reunian keluarga. Apik lho iki. Kurang 50 kok, Mas. Arep kok oh itu arep digawe masih atau gambar rumah tukang gambar. aku dipesen jare masih dipesen kok Gresik Aku katanya patung arep omah ora apa-apa, tapi lah nggih Mas Freddy nggih apa kowe tinggo kok dari ning kene. yo sugih Arep ditandur ngono ora kaya pelem kok. Setelung lho iki nepi ngono. Kono kok. aku wis dolek kok Lah kok dongane paling enggak dikompliti polahe sing apik. Makan anak walah. Tanggapan ping 3 sandangan ora tau temu. Dek mbek gawe putih sing istimewa. ojo dolek bojoku kan ikut dari Iki ke dek iki kowe njaluk selawete ireng iso gawe bojoku buta warna Amin ya Allah. orang gunanya aku sama astagfirullah si ayu bojoku Ya. Tapi lak dhuwur kono tapi dhuwur. bojoku sak duruk apa to tidak Aja ngono. Sik rong minggu ro genep lho. apa lho wis pokoke iki semoga kanggo keluarga muga-muga punya rekasih nggih Pak Amin. rezekinya lancar Amin. tetep rumakan sedulurane Amin ya rabbal alamin. besok sing Gresik kok main Gresik dhewe sing sampe Yo ya. Wis disiapne. siapnya apa mani gedang iki iso lagi Aja ngono kuwi lho. Paling enggak disalimi sing saking Gresik. Yo pengen ngetas Mas Boge. Alhamdulillah. Soleh. Salaman tak wonge aku iki kenceng Nuwun sewu Ibu sing ingkang saking Gresik nggih. Menika sampun disalimi Mas Boge. Jenengan cek oleh ahli-ahli ingkang mboten. ora icep gelang wong Apa lah kowe? saliwan 5 gunting Apa dilanjut meneh? yo main cepat ayo